Pokoknya aku kudu ndang balik, Paman. Aku kudu bales sedone Rama Darmawangsa Teguh lan Rayi Laksmi. Iki ra iso dijarno. Ing prastawa pralaya taun 1016 Masehi, Erlangga lan Patih Narotama kasil mlayu njlapetno awak dibarengi peperang Punggawa. Nalika kuwi umure Erlangga ancen isih nom banget, lagi 16 taun. Mula lumrah yen emosine uga isih durung stabil. Ing dalan dheweke isih durung iso ngempet ngamuke lan pengen gagenan balik menyang Medang kanggo nggudak Sri Aji Wurawari sing wis ngobong kraton maratuwane. Kanthi pawongan sing wis ngerti sratenane Erlangga, Patih Narotama ujar, Den Erlangga, kula saged menggalih sing jenengan penggalih. Nanging kita kedah wicaksana ngadepi niki. Yen kita grusa-grusu, mila boten kamenangan ingkang kita gayuh. Nanging malah kawirangan. Prayogine kita ngenepake pikir rumiyin. Ing ajeng niku wonten wana ingkang ketel. Kita saged nyepi sawetara wektu wonten mriku. Erlangga lan rombongane banjur nuruti ujare Patih Narotama. Rombongan kuwi lunga menyang wana sing ana ing tlatah gunung-gunung. Wana kuwi alas lan gunung kuwi giri. Lan tlatah kuwi saiki dipercaya aran wilayah sing jenenge Wonogiri. Lumayan tanek anggone Erlangga nyepi ing Wonogiri. Papan sing maune gong liwang-liwung kuwi awit dibanguni padepokan kanggo iyup-iyupan saka udan lan panas. Sawise dirasa aman, Erlangga lan rombongane banjur pindah maneh marak Mengetan. Strategi pindah-pindah panggonan kuwi kudu dilakoni merga kahanane Erlangga isih ringkih. Umpamane ana salah sawijining kerajaan aliansi Sriwijaya sing ngerti dununge dheweke, mula dheweke sak rombongane bakal ora slamet. Saliyane iku, dheweke isih perlu akeh sinau babagan ilmu spiritual lan kanuragan. Sakwise kurang luwih sedina sewengi numpak jaran, rombongan Erlangga mandheg ing sawijining sendhang kanggo ngaso. Sendhang petilasane Erlangga iki dipercaya dening peperang wong ana ing Sendhang Made, Kecamatan Kudu, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, saklore Gunung Penanggungan. Sakwise ngaso saka Sendhang Made, rombongan Erlangga nerusake laku maneh menyang Gunung Penanggungan. Gunung Penanggungan utawa Gunung Parwita iki dianggep minangka gunung suci sing iso ndadekake Erlangga bakal duwe kekuatan. Erlangga bakal mbangun padepokan ing sacedhake gunung kuwi. Papan padepokan iki sing mengkone dadi cikal bakal ngadege kutha praja kerajaane Erlangga kang aran Kutha Watanmas. Sing dununge dipercaya ana ing Desa Watanmas Jedong, Kecamatan Ngara, Mojokerto. Ing sawijining wengi, nalika lagi tapa, Erlangga ngimpi ditekani wong tuwa nganggo sandhangan putih. Wong tuwa kuwi katon arep ngomong marang dheweke. Anakku Ngger Erlangga, rungokno pituturku iki. Wong urip ing donya iki ora cukup mung kanggo sembayang tok. Saliyane olah jiwa, awakmu uga kudu gelem olah raga. Lan sakwise kuwi, awakmu kudu iso duwe dharma kanggo menehi manfaat marang liyan. Sendika dawuh Guru. Sawise oleh pitutur saka gurune, Erlangga sansaya wicaksana lan waskita ngadepi lelakone urip. Saliyane sregep sembayang, dheweke uga sregep nglatih ragane
mangan panganan sing sehat, ninggal panganan sing ala, lan awit latihan ilmu kanuragan, latihan ilmu pedang, latihan numpak jaran, lan latihan ilmu panah. Ing sawijining dina, Erlangga metu saka padepokan bareng karo Narotama kanggo mlaku-mlaku ing desa sing ora adoh saka padepokan. Nalika lagi mlaku, ujug-ujug dheweke krungu swara wong wadon lagi nangis. Ngrasa iba, dheweke banjur mandheg sedhela. Kae ketoke ana wong sing lagi kesusahan, Paman. Piye nek awake dhewe golek weruh sebabe? Sapa ngerti awake dhewe iso menehi pitulungan. Lah monggo kersa, kula nderekake mawon. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Ing jero omah, warga kuwi banjur njelasake yen anake lagi lara nemen. Ketoke wis ora bakal iso slamet meneh. Terus pundi niki Kisana? Sampun. Paman mboten usah khawatir. Sekedap malih paling ora benjing. Putrane jenengan bakal sehat malih kados wingi. Ujare Erlangga lan langsung pamitan mulai. Sadurunge mungkur, warga kuwi takon jenenge Erlangga. Nuwun sewu Kisana. Kula supit pangan. Nampi kula Parjo. Asma panjenengan sinten? Jeneng kula mboten patek penting, Paman. Nanging yen Paman pengen ketemu kula manggen teng padepokan jero alas kidul desa niki. Monggo. Monggo nderekaken. Isuke anak Lek Parjo tibake waras tenan. Bojone katon bungah, semono uga Lek Parjo. Raine katon sumringah ing isuk kuwi. Awit kedadian iku, akeh wong saka desa sakupenge alas kono sing banjur teka njaluk mertamba ing padepokane Erlangga. Nuwun sewu Raden Erlangga. Senajan jenengan pangeran saking Bali, nanging jenengan pun kawula anggep minangka pimpinan kawula. Jenengan boten liya minangka mantu lan pewaris sah keprabon kerajaan Medang. Mula kawula sedaya siap sedya kangge mbelani jenengan. Sawise dilantik dening resi, biksu lan pendhita saka agama Buddha Mahayana, Hindu Siwa, lan Bhairawa Tantra, Erlangga banjur nyusun rencana kanggo mbalekno kekuasaan Medang sing wis direbut dening Sriwijaya. Senajan munggahe Erlangga dadi raja iki merga kanthi pertimbangan nerusake tahta Medang, nanging kekuasaane Erlangga sawise dilantik ing kutha praja Watan Mas iki ora akeh kaya dene Medang, yaiku menguasani wilayah Mojokerto, Pasuruan, Sidoarjo lan sakupenge tok. Merga nalika kuwi akeh tlatah wewengkon Medang sing wis ucul lan ngadeg dhewe sakwise sedane Prabu Darmawangsa Teguh. Ngadege kerajaan Erlangga ing Watan Mas iki kecathet ing prasasti Cane. Dene nalika kuwi Sriwijaya lagi kuat-kuate. Saliyane Jawa, Sriwijaya uga kasil nguasani Singapura, Malaysia, Kamboja lan Vietnam.
Raden Erlangga tasih gesang. Panjenengane ugi titip salam kagem panjenengan. Mugi Kanjeng Adipati tansah diparingi seger kewarasan lan keselamatan. Sawangsulipun Adi Narotama. Patih Narotama kasil nuntasake tugase kanggo nemoni para senopati lan adipati sing isih setya marang Prabu Darmawangsa Teguh. Lan ngabarake yen Erlangga saiki wis kasil mbangun kerajaan anyar ing Watan Mas. Erlangga sing saiki dudu Erlangga sing biyen. Saiki dheweke wis saya mumpuni kanggo nyusun strategi sing luwih apik. Dheweke ora arep nyerang Sriwijaya kanthi langsung. Nanging diawiti saka pinggir dhisik. Dheweke bakal nyerang kerajaan-kerajaan cilik sing dadi ngisorane Sriwijaya. Ana 3 kerajaan sing dheweke incer, yaiku Kerajaan Wuratan, Kerajaan Wengker, lan mesthi wae sing pungkasan yaiku Kerajaan Loram sing dipimpin dening Sri Aji Wurawari. Nyuwun ngapunten Gusti, kula badhe lapor yen kerajaan Sriwijaya sakmenika sampun kalah ditumpes dening kerajaan Chola saking India Kidul. Iki menawa pratandha yen iki wis titiwancine. Telung taun sawise runtuhe Sriwijaya, sawise nglakoni persiapan lan nalika kekuatan Sriwijaya ing Jawa wis bener-bener entek. Esuk kuwi pasukane Erlangga budal saka Watan Mas kanggo nyerang Wuratan. Pasukan siap. Kerajaan Wuratan minangka kerajaan sing maune minangka kerajaan ngisorane Medang. Dununge diperkiraake ana ing tlatah Trenggalek. Kerajaan iki sing uga melu ngewangi Sriwijaya lan Wurawari kanggo ngejur kraton Medang nalika Prabu Darmawangsa Teguh lagi mantu. Rajane asma Wisnu Prabawa. Nalika lagi marak Wuratan, ing kidul kerajaan, pasukane Erlangga dicegat dening pasukan kerajaan kang dipimpin dening Sri Aji Hasin. Tlatah kedadiane diperkirakno ana ing sakupenge Kali Ngasinan Trenggalek. Mandeka, kowe arep ing ndi? Langkahi mayitku dhisik sadurunge kowe iso lunga menyang Wuratan. Tanpa kangelan, pasukane Erlangga sing wis latihan kasil iso numpes pasukane Aji Hasin lan banjur nerusake laku nrobos maju menyang kraton Wuratan. Ing jero kraton, Erlangga kasil adep-adepan dhewe karo Wisnu Prabawa. Nyawa diwales nyawa, geni diwales geni. Tanpa nono iki. Pungkasane Erlangga kasil ngalahake Wuratan lan balik menyang Watan Mas kanggo balekno kekuatane maneh. Men Parmin. Aku krungu kabar jare kraton Wuratan saiki wis ludes diobong karo pasukane Prabu Erlangga. Ndak iya? Iya, aku ya wis krungu iku. Awake dhewe saiki iki kudu ngati-ati yo, napa eno. Soale rajane awake dhewe Prabu Panuda kuwi kancane Prabu Wisnu Prabawa. Ayo. Ya wis lah, saiki ayo nerusake macul dhisik. Awake dhewe iki nek ora obah ya ora iso mama. Ya ayo, lanjut. Wengker minangka kerajaan kuno sing ana ing tlatah Ponorogo nganti Madiun saiki. Diarani Wengker merga jarene tlatah iki mbiyen minangka wewengkon kang angker. Padha karo Wuratan, Wengker maune uga kerajaan sak ngisore Medang sing milih merdika. Bedane, Wengker luwih kuat timbang Wuratan. Wengker uga melu nyerang Medang nalika Darmawangsa Teguh mantu bareng-bareng karo Wuratan lan Wurawari. Nalika jamane Erlangga ing Watan Mas, kerajaan Wengker nalika kuwi dipimpin dening raja kang asma Panuda sing balela. Saka reca Buddha sing ditemokake ing Ponorogo, iso diperkirakno yen Wengker nalika kuwi nganut agama Buddha. Padha karo Sriwijaya sing dadi balane.
Dene ing prasasti Pucangan sing digawe dening Erlangga sing nganut Hindu Wisnu, Raja Wengker iki disanepa rupane kaya Raja Rahwana. Erlangga wis ngirim utusan marang Wengker kanggo gelem gabung karo Watanmas. Ning Wengker nolak lan milih dadi kerajaan sing merdika. Yen aku mengko nyerang Wengker, aja takon dosa. Sebab iki wis dadi panjalukmu dhewe. Panuda, Tanpa tedhe ngaling-aling, pasukan Erlangga sing wis persiapan setahun langsung terobos mlebu menyang kraton Wengker. Nanging nalika kuwi Raja Panuda iso ucul lan cacet mlayu lunga metu kraton. Gudak! Raja Panuda kasil mlayu lan ndelik ing peperang desa. Desa-desa sing ditekani Raja Panuda diobong kabeh tanpa iba dening pasukan Erlangga. Desa pungkasan sing dienggo ndelik yaiku Desa Galuh. Lan kaya desa-desa liyane, desa iki uga diobong tek dening Erlangga. Obong! Nanging ing prasasti Pucangan ora disebutake piye nasibe Raja Panuda. Menawa wae kobong, menawa uga ngilang lunga. Mayite uga ora ditemokake. Erlangga, aku saiki wis tuwa. Aku ora iso melu ngancani awakmu terus-terusan. Sadurunge aku pamit lunga, aku arep takon marang sliramu. Apa sliramu isih nyimpen rasa dendam ing jero atimu? Nek abot rasa mbok jawab. Nanging awakmu tak gadang-gadang supaya iso dadi pribadi sing waluya jati, dadi wong kang mateng lahir lan batin. Yen awakmu isih nyimpen dendam, kuwi malah iso ngeboti lakumu dhewe. Ibarate taek, kuwi ora oleh disimpen terus lan ora oleh mbok gawa terus. Merga kuwi bakal numpuk lan dadekno awakmu dadi bosok dhewe kanthi alon-alon. Sendika dawuh, Guru. Saiki aku arep pamit, kapan-kapan awake dhewe ketemu maneh. Erlangga ora nyono yen gurune iso weruh apa sing ana ing jero atine. Iki minangka piweling sing wigati marang dheweke. Nanging bareng karo kagiatan sing dilakoni ing kraton Watanmas, Erlangga sithik mbaka sithik awit nglalekake apa sing dadi piwelinge gurune. Dheweke wektune entek kanggo ngurusi urusan negara. Nalika lagi ana ing paseban bareng karo Narotama lan peperang senopatine, ujug-ujug ing jaba ana swara sing gegiris. Akeh prajurit Erlangga sing bengok-bengok keweden dibarengi karo bengokane wong-wong wadon sing lamat-lamat katon ganas, kaya-kaya pengen mangan wong.